jaman aku rung apa-apa mbiyen. Nggih. Sing melanglang buana iki dadi bintang tamu ya mesti Pak Gareng Semarang karo Bu Sukesi. Kene ya ngerti. Ngerti kulino ndelok TV aku mbiyen ya. Ya wong pancen biyen urung sinden ki urung biyah ya saiki iki. Heeh. Nom sinden nom ki ya Kesi terus apa meneh ya? Mbak Wiwit. Wiwit ki Jawa Tengah. Oh iya. Ya Jawa Timur ki Kesi, Yosi, Dewi. Iin. Dwi Ding. Dwi Iin metu. Terus rada tuwa sithik kae sinden bakar rumah kae. Sapa? Sinden bakar rumah. Mbak Karomah. Ah iya yen cepet lah bakar rumah kae. Kayak ngendi daleme kayak galek to? Galek. Ah iya. Galek. Ya iki pancen wis seniore sinden mula saiki dadi dosen nyetak sinden-sinden berkualitas mburi iki. Ah kuwi. Wis luar biasa. Malah anu lho Mas Gareng Bukesi sosokne malah kondo kalih kula, Pak. Aku ora kudu ditampilne, Pak. Sing penting anak-anakku kamu beri kesempatan untuk nembang men iso viral, men iso kondang. Iya, aku ora ditampilke ra apa-apa. Ngono wah, Kesi iki ora butuh tampil sing penting duit ngalir. Lambene Ora nembang ra masalah, duit ra tekan dheweke bacok. Lah iya. Aku arep ndalang kudune lak fokus engko lakonku ngene sanggitke ngono. Lah ora. Angger jam 8 bengi enek WA, mesti Bukesi. Piye Pak, wis cair purung Pak? Aku kon ngoyak-ngoyak panitia. Aku isin aku ngoyak-ngoyak ngono kuwi. Padha wae iki kok aku tekan omahe bojoku mbukake lawang iki, wah eseme iki lambene kan dledek tekan isor. Mergo mulih nggawa dhuwit. Iya. Mulih ra nggawa dhuwit tuh ulate kok cekek demit. Ya kudu nggawa dhuwit arep ki mantu kok ya. Lah iya wong jenenge lara lopone ya bareng karo aku, bungahe ya kudu bareng karo aku. Betul. Nggih, ning Pak Gareng menika alhamdulillah sampun dadi dagelan 4 jaman lho. Nalika kula tasih alit niku nderekaken Bapak Kiai Haji Anom Suroto almarhum Mbah Mantep kan generasi nggih to, satu generasi sak ngandhapipun Suwardi Panarto. Cedhane aku iki dagelan tuwek ngono ae. Terus generasi nipun napa niku Pak Anto Susmono, Pak Seno Nugroho, terus generasinipun Ki Cahya Kuntadi lan napa Ki Anom Dwijo Kangko lan sanesipun. Keempat generasi anak kula gelar pamayang. Muga-muga aku iso ngembani anakmu ya, Nduk. Nggih, amin Pak De. Bapake ora gelem tak mbani ra masalah, sing penting anake. Nggih. Sing ora gelem sapa? Aku seneng kok mbani kok ya. Lah ngene iki lek ora enek partnere kaya sampean kan ora iso gayeng ngono kuwi lho. Lah kene ngono kok ya ora saben dina ngejak. Sing bayar sapa sampe dina dijak iki lho. Lah kowe iki dalan tukang ngomong apa tukang meneng? Ngomong. Ah omong kowe omong panitia apa ora iso? Iso. Lah kene wis tau ndinge aku ya omong, mah ngangge Gareng Semarang. Ampun, anu mawon Gareng Palur mawon. Wah, kowe senengamu mori jiro-jiro. Iya. Aku kangen suarane Kesi. Ah iya. Nggih Pak Gareng. Aku ya kangen kok ya. Alam dina ketemu awake nang omah kok ya kangen. Nek ora nyuara. Kowe lak mbok suarani. Kalih benjing kula pesen kalih panitia gandeng sonten wau lek kula mengamati penonton wonten lapangan alun-alun mriki lek kuwatah to. Ngantos mriko-mriko ngantos sing mburi wau bengok-bengok ken mudun. Jenengan pasangi layar tembak Pak Benjing Pak sing jumbar ngoten gede-gede 3 ngoten nggih. Ben benjing penontonnya lek saged merisani keng layar. Cocok nggih? Niki donga kula kagem panjenengan. Panjenengan tidak hanya penonton tapi penikmat dan pemirsa yang luar biasa. Mula kula dongake panjenengan benjang dados penanggap wayang. Amin. Nggih. Penanggap wayang klasik tanpa dagelan ya. Batal. Angele ora. Ya Bukesi ya. Dawani karyane Mbah Sukron iki. Kuwi wis enek royaltine lho Mbak Elisa iki. Tiap bulan Mbah Sukron iki wah iso ngirenang karo Mbah Sukron ya. Wah, berarti kan iki kan dilebokke YouTube ya kena penalti. Mboten. Kagem piyayi ingkang sadar kemawon rekaman teng studio lajeng saged hit, hasilnya sebagian dikasihkan kepada Mbah Sukron. Ngaten menghargai karya beliau. Nggih, mboten njaluk ning kesadaran. Siap. Nggih. Yuk. Putri kang sules
Sulistiyeng warni niki dimirengke muga-muga dimirengke penyanyi-penyanyi sing sendyan-sendyan sing sok nembang bawa iki mergo wis dikoreksi karo Mbah Sukron. Heeh. Lah biasane ana sing nyebut kae sinebut pahlawan putri. Nah, niku sejarah ngeten Mas Gareng. Sing pertama pancen cakepane sinebut pahlawan putri. Nggih. Terus kalih Mbah Anom Surata menika dipun paringi apresiasi. Betul. Mosok mbelani wong lanang kok pahlawan. Lah, kalih Mbah Sukron dikoreksi dipun owahi dadi Putri Kang Sulistiyeng Warni. Itulah, makanya kudu dikoreksi. Nggih. Ngoten niku. Srihuning mustika tuban labuh tresna prapteng layon dak prangkung bojone Lah iki sing bener. Piye? Duk Pranggung Bojo Negara. Lah sosok sinden emosi lek malih Druk perang brung brang. Brak bro. Dok perang brak bro. Iya. Saka semangate selak pengen egolan iki Druk perang brung. Lah bedane sing nembang wong biasa karo dosen yo ngene. Ha iya. Cetha nadane pas tur yo kata-katane iso terbaca. Heeh. Wes Aku suara. kadang ya salah kok Pak Gareng. Ngapa ta? Pokoknya angger pikiranku bruwet ngono ning omah karo bojoku gak disayang ngono aku nembang ya kabur kabeh. Iki pangeling-elingku iki ilang kabeh ibarate. Dadi angger bojomu ora sayang karo kowe iki bleng. Ah, bleng aku gur pegel ae isine. Gampang angger bojomu ki ora bojomu ora sayang karo kowe mbeni antimu turu sawengi. Wong ora ki cak saestu lho aku ora jeneng ngelem mergo ana kowe. Suaramu ki apik, nikmat dinikmati, cantas cetha. Ki swara iso goleki mobil, omah, bojo nom ki yo ki. Sing keri dhewe ra penak iki. Bojo nom ora. Lho lha kowe ki apa ora nom? Nom. Lah iya. Aku 42 kono 45. Lho. Iya. Upama nyang-nyangan lah ya menang iki. Iya, bener. Heeh. Ning jodoh ya, Nduk. Nggih Pak Gareng. Lah wis jodoh ngono ki anu apa Gareng? Apa? Nadyan sepuh sing wedok lek mlaku bareng mesti ketok sepuh sing tuwa, sing lanang ngono kuwi. Tembungmu sepuh sing tuwa ya kene ndi Ah, sepuh iya. sing tuwa. Ngono kaya nek anu lho, kaya diserot ngono lho. Dadi nomku diserot karo Bugesi, aku ketok tuwa, Bugesi tambah nom. Ya sesuk bojoku tak kone nyerot. Nyerot apamu? Lho jare ngekeki daya serot ngono. Oh iya, Sampeyan yo serasi, aku yo ndelok ning IG sampean le. Kene ya ngerti. Lek ngemol karo sing wedok, walah jan. Bojone Mas Gareng iki nyandi-ndi anggere ning mall cuwekeli tangane. Mesra, ora lek ora dicekel njukuki apa-apa iki sing wedok kuwi. Bojoku maling kok piye? Nah iya. Ya, Bu. Bebila Wiratmaya Nene. Rangira Srihuning gugur
Sik, Lintang, kancanana mbokmu. Ayo, mergo lek pas ndangdut mbokmu ndak bingung le njogeti. Ayo, Jenenge sapa ki? Mbak Lintang Pambayun Oh, iki. tak kira Lintang Alian. Kudu Lintang Pambayun mergo anak mbarep. Anak bareng. Heeh, yen sampean sok mirsani Campursari Sanggabuana enten penyanyi jenenge Mbak Putri, pengendang hebat jenenge Mas Tlonteng lah iki anake. Iki anake Tlonteng to? Oh, piye to iki? Wah, mulane Dloleng. Doleng pripun? Gede. Oke, Dapat gede. Oh. Pengendange Sanggabuana. Ah iya, Yo, saiki sing miwiti Bukesi dhisik, engko terus bacutne Lintang. Ayo. Sri Huning Mustika Tuban. Dados. Sri Huning Mustika Tuban. Lintang, gitu. kasih Bu Kesi, genduk Lintang. Wah, jan iki mbok karo nak iki mau. Apa kuwi? Mbok karo anake. Iya, Mbok nak. Mergo karo mboke Mbak Lintang pancen wis dipasrahke Bu Kesi. Borong Bu, ajeng jenengan jur jenengan remuk anak kula borong. Ya termasuk bapake Dluleng kuwi. Tlonteng. Sadurunge pengendang Jaipong iki bervariasi. Sing pertama Mas Tlonteng lho. Betul. Yang membuat
kembangan-kembangan pertama iki Mas Tlonteng kuwi. Heeh, kuwi. Wah, jan kae kawak awu kae. Apa? Kawak awu. Kawak awu kuwi tegese wong lawas ngono lho. Oh iya, kawak-kawaki lawas. Heeh. Heeh. Mbak Elisa Orcarus ya ngancani Mas Gareng Semarang. Met meneh aku iki. Aku anggo petuk bocah iki wis stres iki. Lah ngopo? Apa sone ora gathuk blas. Ning wonge lak cantik. Jogete apik. Apa ya kepethuk terus kon bisu-bisunan. Ya ning ora apa-apa wong pancen kabeh iki anu duwe ciri khas dewi-dewi. Betul. Ayo Mbak, sayangku. Ini sayangku. Oke sayangku. Kene. Ya, ngaturaken sugeng enjang. Selamat pagi loh sayangku. Sugeng enjang. Iya. Semoga sehat-sehat selalu. Selalu kok selale. Nah, yen ana wong kleru seneni. Ora aku gak nesu aku beneran. Ora jane aslimu kuwi kok ngendi to, Nduk? Mbok balenono pisan kas aku kurang mudeng. Aslimu dudu wong Jawa. Ya, bapakku seko toli-toli, ibuku seko lambelu. Bapakku seko toli-toli pade, ibuku seko lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok Kok lambemu dhewe sih? ditakoni wong tuwa kok malah lambelu. Ora ya lambelu i daerah gitu loh. Oh, jenenge Lambelu. Iya. Kuwi daerah ngendi? Daerah Sulawesi Tengah. Jenengku Elisa Orcarus Alaso Pithecanthropus erectus paleojavanicus. Iki jane bangsa apa to bocah iki? Manusia purba. Lho nek kene kan Wajakensis. Lah aku Pithecanthropus paleojavanicus. Oh, Orcarus. Oh iya. Sing Mbak aku ora ngerti tenan. Orcarus alaso artinya apa to Mbak kuwi? Sajane Orcarus itu artinya itu terang, padang, cahaya. Padha karo artine treng, galek. Kenapa kok aku sing diundang karo Pak Cahyo mergane artine padha. Treng artine terang, galeh ki ati, berarti ati sing padang. Orcarus cahaya kuwi padang. Cahya kun tadi wis cetok, cahya cahaya lagi. Kowe apa, Reng? Ana unsur cahaya-cahayane ora? Ana. Sumunar Bagyo. Kok sumunar? Sumar kok sumunar. Ya biar ada cahayanya kan kita biar sempak. Antara Pak Cahyo, aku, kamu, Trenggalek, kabeh padang. Biar apa? Biar sempak. Kompak. Semua berarti cahaya. Kompak kok sempak. Semangat kompak plek. Oh, iya. Iya. Nen aku ngarani Orcarus ki bahasane ora kuwi. Lah apa Orcarus ki organisasi cari uang terus. organisasi Cari uang terus. Oh iya. Lek alaso apa alaso? Alaso apa? Alaso ki alas ruban. Dadi Alas itu hutan. Alaso ki alas ruban, ngono to. Roban. Nggo daerah Batang ki lho. Heeh, Semarang Ulon ya, Mbak. Semarang. Oh, Ya Roban. durung tahu aku rono. Dadi kowe iki semrawut. Kaya alas. Nggih. Sing baku jeneng apa wae tetep Indonesia. Indonesia bener, Pak Gareng. Panjenengan hari ini dapat apresiasi dari Sobat Ngebiar Indonesia. Mbok iki Pak Gareng dino iku entuk duit terus ya, aku ya bingung kok. Aku dititipi lho ini. Iki tiba kemil dino iki. Iya, arep mantu ben golek sakake-akeh. Aku pokoke bengi iki dadi kotak masjid pokoke. 1, 2, 3, 4. Kok kurang 50. Oh enggak, udah pas. Sobat Ngebiar ini 500.000. Tadi titipin buat Pak Gareng Sumar Bagyo Semarang sing asli. Tapi Sik aku wis kadung ngatung iki. Tapi ada tantangan nenek panjenengan pancen sing asli Gareng Wayang Semarang itu. Nah, ini berarti panjenengan bisa joget. Lha iki rumah sapu aku ngolet kok piye? Urung rampung. Joget nganggo senggaan zaman saiki tapi cara wayang upama tok ganjel tapi cara wayang piye karo tok gentuk itu cara wayang. Aku kulino diganjel kok. Ini nek bisa 500.000 ini buat Pak Gareng Sumar Bagyo yang sesungguhnya. Kok tok ganjel kok dorong lho aku gelem. Itu nanti dibinangkani
Apakah bisa nanti Sobat Ngebiar ngecek dari rumah? Wis, ya ora apa-apa ora masalah, wis pokoke apa penjaluke tak turuti. Nggih. Lah lagune apa kuwi, Ngko? Loh nanti kalau sama Mbak Tuti kan bisa kita gayengkan. Oh iya. Ning aku enten anu lho, Mbak Napa? niki enten WA nggih. Nggih. Nyuwun lelagon sesideman kanthi sinden ingkang nyekar Mbak Elisa saweran 200.000 transfer langsung ke rekening Mbak Elisa. Oh gitu, aku kok nggak lihat. Nggih. Oh, ini aku penangkani sama Umi Hafifah boleh nggak? Boleh, monggo Ayo bebas. sama Nggih. Umi Hafifah Cak dulu saiki nanti kok ya. rekeninge diecer-ecer ya, aku rekening aku ora tau tak ecer. Aku mergo aku ya ora tau duwe rekening aku. Nggak pernah punya rekening. Sumpet rekeningku ya nggo nampa pensiunan tok lho. Ya nggak apa-apa enak cash kok yo. Iki malah ana sinome lho, Mbak. Enek sinome Sinom? barang. Iki ngrenggo karo sampeyan iki. Ayo. Waduh. Ayo coba iki anu wae sing bawa sinom Mas Taslim cobi Mas, kula share teng jenengan Mas niki. Niku tentang apa wi jenenge menghormati dan mengapresiasi seorang Elisa. Waduh, terima kasih. Dudu swara ning wiraga, bendara ke Taman Brangti, Ayo. wasana kula kagarwa dan seterusnya. Ayo. Ayo Mas. Umi iki- boleh ikut ke depan. Iki Ayo, mungkin, suarane Om. sing Ayo, tak ngenteni anteni Mbak Lisa. suara iki wira swara iki. Suwe ra tau krungu iki wadah kelet iki. Ke wadah kelet Jenenge sapa? Taslim. Lah tas iki wadah, lim iki kelet. Wadah kelet. Oh Wadah kelet. iya. Lagi roh aku saiki lagi ya. Ayo wadah kelet. Tutu swara ning wiraga Suarane apik Suarane apik lho kok ora gelem parkir. ora gelem kernet ya ayo. Ayo. Bendara Kataman Brangti wasana ku loka garwa nadyan yuswa bumi langit Ki aku karo kowe, bumi langit. tan kanthi nagri. Apa ki Reng? Tan kanthi uda nagri apa ki? Anu, masuk angin. Lah udo ki lho. Udo kok masuk angin iki. Oh iya. Tak tutuhke dosa nipun bebrayan deman. Iki jan pas lagi ya. Ki opo iki? Nganti Gusti anim bali. Aku ngerti ya, aku ning ora perlu tak jabarke, nggih. Ngeri. Ah iya. Puji kula bendara manjing suwarga.
Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ya, iki diaturake sesidemanipun. Bendoro mangan wanita. Monggo buka celuk. Ayo. Luwih becik patenono timbang Tembang menika ugi kula aturaken dumateng bakso Bang Deni. Sapa kuwi? Iki mbiyen sak desa karo aku ning Karangjati, sanan Kulon Blitar. Mbiyen ya suwe melu Mbah Sukron. Saiki sukses dadi bakul bakso ning Trenggalek. Heeh, sorry Den, mau ora iso temu. Mau pesen. Apa? Engko bar wayangan kon mampir ning warunge Dani. Terus Kabeh mangan bakso ning ya bayar. Masa subuh-subuh buka bakso reneng. Ya apa ora entuk mangan bakso lare sapa kok. Oh iya. Yo. urip ana
Hey. Hey. Ho. Hey, hey, hey. Ayo. Matur nuwun, Nduk Umi. Mau, Umi. Bocah pulung iso manis, sayu, luwes, suarane apik. Heeh. Pulung Ponorogo ya. Pulung Ponorogo iku amoko nggone iki nyelempit, ademe ora umum. Gunung ya, di gunung ya. Wes. Isine mung delongop tok kono. Disulap sama Bu Kesi. Bu Kesi. Jadi bintang tamu harian saiki. Biyen ki rengkusi, kulite coklat besisi. Coklat bes sisik, umbelet. Umbelon sikile jeber. Aduh. Saiki ayune kok. Ya sikile jeber wong ya ning gunung kan nggo ngerem. Ayo ngerem pakem kok kowe ora. Ya saiki. Ning tenan lho Mas Gareng. Apa? Biyen sik SMA melu aku, kan tahu. Tak anteni rampung le sekolah. Bar aku tak jak tanggapan ning Banyumas. Ora salin dhek sing ngangge kostum SMA ngono. Terus Jejer karo aku ning AC, ning mobil. Wah, keringete ambune. Ya umum biyen. tapi saiki wis ngadi busana ngadi sarira. Biyen kelakoni prihatin rata wadus dhek iki. Ora prihatin pancen keset. Gelem dandan keri-keri iki, wala mbiyen tenan. Lah iki anggere wis pinter ngadi busana ngadi sarira, sedaya kas ngadi adi iki. Ndek ben iki anggere tak jak omong, piye kabare sae, Pak? Ngono abape bul ngono. Wah, Ayo. Aku ketusuk abape iki iso arep semaput ya mbiyen. yo biyen panganane poge kok dhewek kok. Iya. Ning saiki mbana takon ngabapi ora gelem dhek wisan. Saiki wis cantik. Oh, njaluk di Dadi Putri Solo. Nggih. Request gending suminten edan ingkang dipun lampahaken Ki Cahya Kuntadi. Saking Pak Sumadi RT 15. Pundi niki? Gondang Tugu. Wah, Oh, nggih. tuku kono. Nggih. Tahu po Pak Gareng? Ngerti po? Ya pokoke kono lah. Nggih bendungan mau lho Tugu. Nah, bener to tugu kono to? Kono mau ya. Di Putih. Lah nanti Kulon. wong mriko terus belok kanan ngoten lho Mas. rada macet mergane. Nggih. Lagune apa nek tok iki Mbak Elisa? Enggak tahu, belum tahu aku, Pak. Belum tahu ya suminten Iya. nggih. Wah, nggih. Nggih. Mawar kuning, Bu. Oh, nggih. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten gandeng lagunipun menika mboten wonten. Entene malah 3/4 niku suminten niku, nggih. Malah ladrang. Kula ijoli anu mawon mawar kuning mboten napa-napa, Mbak Nggih, Elisa. utawa menawi anu sing model kayak segmen atau fragmen tuh Roro Jonggrang itu juga. Roro Jonggrang. Sip. Oh, nggih, Ya, nggih. Monggo nderek mawar kuning. Nggih, lek ngoten jenengan dadi Roro Jonggrang, sampean dadi Bandung Lautan Api. Ayo. Kobok lho. Iya. Bandung Bondowoso. Ayo. Yo, main marem iki mergo sing dikersakne fragmen kok iki. Jonggrang. Kurang gede. Bandung gede. Jonggrang. Kurang antep. Ora krungu nek semono.
Jonggrang. Kaya ngampiri kancane lho. Lah wis ngomong ngono mau iki kok dipaido. Jonggrang. Bandung. Ya wis. Aja ngundang geti. Apa Bandung ngono? Jonggrang. Apa Bandung? Teko kowe wanita kan ora bisa digawe becik. Aku kurang apa Jonggrang? Akeh kurangmu Bandung. Apa? Siji rupa, loro bondo. Kowe ora duwe kabeh Bandung. Ning jari tresno ku dudu bondo dudu rupa mung ati pawitan. Ku lak jare lagu. Oh, oh. Ora bab lagu wong bebrayan kuwi ya butuh rupa butuh bondo. Ning tresnano aku Jonggrang. Aku ora iso tresnane kowe. Kowe wis mateni Kang Masku ya Prabu Kupala, kowe ya tegel arep tresnani marang aku. Jonggrang, jalukmu apa? Jalukmu apa tak turuti? Apa kowe njaluk mudune lintang lan rembulan? Tak turuti apa kowe njaluk tutupe matahari? Tak tutupi. Mergo matahari wis tutup kabeh saiki. Pilak toko. Oh. Dadi kowe pancen tresno karo aku. Iya. Upama nek kowe tresno karo aku, yen aku dadi dalan kowe pengen dadi apa? Yen kowe dadi dalan mesti aku bakal dadi mobil. Upama aku dadi kembang kowe pengen dadi apa? Aku dadi tawone tak entup saben dina. Upama aku dadi kompor kowe pengen dadi apa, Ban? Aku sing dadi cerete bakal tak tangkringi saben bengi. Upama aku dadi ambulan kowe pengen dadi apa, Bandung? Upama aku dadi ambulan Aku sopir Jenazah. Wedan roman jenazah. Ambulannya aku sopire kok jenazah. Wis bakune kowe njaluk apa? yen ngono aku njaluk bebono yen nganti sesuk isu sadurunge kek kokok kek ayam kokok Apa? Jago kluruk, Mbak. Jago ketotok ber kokok Kokok petok. kokok petok kowe kudu minangkani candi cacah 1000 apa kowe iso Bandung Aja meneh kok 1000. 1.500 tak turuti. tenan kowe Sajroning sewengi candi bakal tak dadekake kanggo kowe Jonggrang. yen ngono tak tunggu sesuk tak delok yen candi cacahe kudu 1000 kowe tak tuntut ya Bandung Wah, keladuk aku. Keladuk nyanggupi Jonggrang. Gawe candi 1000 sajroning sewengi. Tangane ngopo kuwi Bandung iki? Iki kocape keris, nyengklak keris ngono lho. Ketoprak kok. Tak kira layanen ora. Iki kepenake aku tak ngundang kanca ruangku dimene bantu aku gawe candi. Para jin, kowe jin. Mak. Aku ki sutradara. Bandung ki dibantu jin. Jim ora ketok. Ayo Jim ora ketok. Jin wedok wae. Ayo iki. Suster ngesot. Ayo. Tik, Tik, guyu Tik. Ayo Tik guyu. Tik, guyu Tik. Ayo. Sing tak undang jin kok sing metu kuntilanak iki. Ngopo ngundang aku? Jum tutik. Jim. Ewang ngono aku gawe candi 1000 sajroning sewengi. Bakal tak ewangi kowe. Cowo kowe rene yo, gawe candi 1000 tutik. Tuti wajahe kaya Susana. Aku rasa men. Aku malah suwe-suwe wedi dhewe. Makane mboten sanggup jin, Pak Dik. Oh iya. Tak cek nyiptake ning Loh. Bandung apa? deloken pitik-pitik wis kokorotok
Tulung. Suri bali-balan. Iki berarti wis isuk. Apa wis kowe iso minangkani bebono sing tak jalukan? Iki jam piro kok esuk wayang wis urung bubar lho. Iki mau mek kokok. Pitik. Lho, muni pitike. Kae pratandha yamene ana pitik kluruk ana rada meteng. Kok ana rada mete? Cara biyen ngono. Oh, ngono. Krungokno. Iya, ning iki wis tak laksanake panjalukmu. Iki candi Cacah Sewu. Sejing. Tenan ra. Tenan. Kok tuku kerupuk, kuku ruyuk, Pak. Tuku kerupuk. Iki kok jeruk. Tak hitung. Sarambine Elisa. Bercanda. Tak hitung. Aku nilai sing jeru mau. Tak hitung. Siji, loro, telu, gangsal, atus, swidak, rolas. Ene matus, swidak, songo, likur, 809, siji, 900, kalih dasa, welas, 909, ngatus, 900, 8, 900, 900, 9, kurang siji Bandung. 900 ora sangang. Sang dosa songo, kurang siji candi sing durung dadi 1000 iki. Kurang siji mosok kowe ya ora gelem. Ora. Iki ra ono nyang-nyangan padake ning pasar. 1000 Kowe ya 1000. Kowe mau arep blejani janjimu. Aku ra iki wis tenanan tak buktekke candi cacahe ora 1000. Candi cacahe piro iki? 900 dosa songo. Yen ngono sing siji tuti. Udu, lakone ora ngono. Sapa? Iki jonggrang dadekne. Eman kene dadekke kuwi tuti kuwi lho dadekke patung. Dadekno patung Elisa, lek dadi patung kok kapane meneng to malah. Oh iya. Elisa, sing siji. Jonggrang. Ah, jonggrang Elisa. Sing siji kowe. Matur nuwun kanca-kanca Madangkara menyelamatkan aku ini. Ya. Ayo Tik, tampil Tik. Ayo. Antani balik lagi. Ayo Bandung ning tengah. Candi
awas pangkano prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan jagat Rorata pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rorata lan aku duwe bebana Candi Sewu sewengi kudu dadi ya jogran anyuwun utak menika wau sampun dipinangkani Pak Gareng juga udah joget. Piye wis cocok ora? Ganjel tok. Mbak Tuti jangan turun dulu coba. Sik. Nek tok ganjel cara Mbak Tuti piye? Aku mari urung tau ganjel kok. Ganjel sing tenanan Pak De. Coba. Ganjel ngene. Oh, lah piye. Heeh, nek ganjel ya ngene, terus ngene. Ngono Pak De. Sik diperagakne Iya. ya sinden kabeh. Tok ganjel tok. Ayo, Suti gen juga. Garingan. 1 3 kok 3. 1 2 3. Di maju-maju Pak De, dadi kok ganjel tenan ke lho. Oh, dadi ganjele dijokke. Heeh. Coba Pak De. Dijokne. Bisa maju ora? Kok ketatap. Iso apa ora? Tok ganjel. Ganjele cilik. Iki dongkrak. Tok ganjel. Sik sinden saknane yo nabuhi apa Mas Gareng ki yo. Ganjel tok. Jiro lu. Tok. Sangge. Lah kowe ganjel ora dibalekke tone ning ndi? Modal tak token balik. Nggih, menika kasih sayang dari Sobat Ngebiar Indonesia Lenggah di Jakarta, Pak Lisdianto. Iki bantu aku iki. Ha iya. Wong yo kanthi syarat ganjel to kuwi mau. Iya. Jenengan nggih tegel karo sing ngajali ganjel niku wau. Iya, kudune matur nuwun bagi hasil nu. 50 wae yo ndak watuk. Lah 50 entuk apa to Pak De? Mbak Lia lho baksone tok mau 100.000. 50 entuk apa? Nggih. Tukokno banyu putih lho iso kebes kowe. 50 lah masa siji tok Pak De sampean tega karo aku. Lah, ngono karan bendino ae kok. Sing ngewangi nyanyi Pak De. Sing ngewangi nyanyi, ayo. Iki sampean ki sing lomo, ngono ki. Oh, kudune nek duwite kakung mau sampean dibantu karo Mas Taslim kok ya. Kene iki langkah mlebu swarga, jenengan aja mikir donya wae. Jenengan ki wis sepuh. Nah. Ayo ndang. Iki mau sindene iso muni tok ganjel lek ora dikawahi kendang ora iso. Lah. Kendang. Kendang ya. Monggo ya dadak nganggo kendang to ya. Lek ana kendang ya ora iso muni ganjel to no. Iso wae cangkem ya iso. Ayo. Kowe ya butuh duit. Nah. Ya dumen. Walah njok motong. Niku saestu lho Pak De dari Sobat Ngebiar. Soalnya seneng kalau Pak De Gareng itu piyayinipun budaya panjenengan itu walaupun usianya sudah sepuh tapi mau ngomong semua yang muda-muda itu apresiasi. Ya ngomongno. Pripun? Aku ora keduman. Wong iki lek sedekah ora lokak saya kebak wis tak jamin sampean sok tanggal 9 hasilmu luar biasa. Kuasamu aku dagang kok. Pematu hasil kuasamu pertunjukan hasil luar biasa. Wong nawa itu wis
Arep apa Hasil ora karuan dhuwit, hasil berkah kuwi lho. Nah, sing baku pengestune kanca ruwan nikah. Hasilmu maksamu tobong apa piye? Maksaku. Dadi sok lagi kanca-kanca wis tak omongi seniman kabeh mbeli saya undangan to. Dapet. Mbak Tatin ya entuk wis tak omong kabeh. Mas Gareng iki sok nyuwun dijagongi apa jenenge donga utawa pangestu men temantene iso atur runtuk reruntungan Mas Gareng sehat. Ora perlu ngangge dhuwit. Nek ngangge dhuwit ade nguyahi segara, mergo Mas Gareng piyai sing sukses. Tumbak cucukan. Loh, sok ki pintu gerbangnya tak tulisi tak biasanya tidak menerima sumbangan. Nah, aku tidak menerima tamu tidak nyumbang. Kejem lho kuwi jenenge. Wis mentah-mentah musuh seniman ki Sesuk ora mentah. gak dibeda-bedake bahaya iki. Mungsuh Sumbanganmu piro? 30.000. Rono, dondong karo salak. Sumbanganmu piro? 70.000. Rono entuk semangka karo melon. Ngono ki ra. kowe ora tau. Sing entuk melon iki kae malah. Kowe ora tau nyumbang. Mas Taslim. Kene iki ana lho. Kene daerah ndi ya? Kediri apa ngendi ya? Piye? Dadi amplope dibuka ngono pamane. Cahyaku tadi 5.000. Lho ki ana. Ana apa? Ana Mbok daerah. sesuk nang nggenmu dienggo ngono kuwi. Malu to aku. Seorang Gareng Semarang lho. Ora wis pokoke bakune iki mung njaluk pandungane slamet, lancar, atut runtut anakku. Sampeyan sih ya dandan Gareng ngene iki. Aku iki takon kan kuwi ciri khas jati diri ngono lho. Jati diri dadi pas sungkeman ngono ya apa ya. Kira-kira piye ya dandan apa ya? Kok ora ngerti ya to? Iki nggone jarene nggone Gareng Semarang. Kok Kok aku du kaya jane du. karo mantu apa tanggapan. Ora semelange lek nganti tamune kleru. Dudu Gareng kok. Terus kan mergo sampean ngangge pacaan ngene lek ngerti wi Gareng lek ngangge ra pacaan dinan ngangge blangkonan wah. Kowe ngerti? Masih aku ora dadan Gareng iku kok tapel betes sih Gareng-gareng sak Indonesia aku mun. Oh. Among tamu Gareng sak Indonesia ki kok. Oh iya iya. Tenang. Sampeyan tetep kejawen mboten Gareng nggih. Loh lah iya no. Oh iya sapa. Punya hajat kok. Oh iya. Piye-piye? Dadan kejawen raine? Raine Gareng, Balik ke irairan Jutu. Gareng. Kowe ora dukung aku blas. Wis disogok 30 kowe. Mbak, so nang kono lak digawe sip-sipan to. Nggih. Tamu pertama iki pejabat jam 09.00 nganti jam 11 ngono to. Nggih. Kedua iki seniman ku jam 11 nganti jam 1 ngene. Awake dhewe rasa manut aturan kuwi. Pokoke ket isuk nang kono nganti sore mangan terus ngono ya. Cocok ngejak keluarga kabeh sanak kadang dijak. Iki kanca-kanca tak siwakne bis kabeh rono kabeh. Ayo ngono. Kok sik iki duwe gawe sote BK lho iki. Lah ngopo? Tombok lho iki. Modele tamune nekat e. Ayo. Nek ora apa-apa, wis to. Yen perlu kowe iki ning nggonku kono mangan sak matimu lho tak lakok. Ya aja sak wareke. Lah kene ora gelem to, lah kok arep mangan terus. Ora ya sak wareke ngono kuwi. Jangan hidup untuk makan, tapi makan untuk hidup. Nah, kuwi apik. Apik apa bar dicet ora apik. Titenono sok Abah Kirun aku wis krungu bocoran arep nggawa ludruk komplit wanci pirang-pirang wis. Kowe ngedekne panggung dhewe ngarep omahmu kowe. Ah sembo kae wong siji kae sangar diatur kok. Yo Mbak Tuti istirahat sik. Mbak Okva, sik aja mangan sik, Pak. Ayo, Pak. Ayo. Karo Winong, ayo berdua, ayo. Oh, wah iki mangan. Cah wedok ayu-ayu mangan e. Mbok sekali tak pangan kene. Ayo. Ning omah duwe pentol mangani pentol lha kene ora senengane ora. Kene iki nganggo iki weles. Iki, nduk. Wah, jan iki aku sing paling seneng bocah iki ana ciri khase. Ciri khasnya apa, Pak De? Andeng-andengi ngisor kuping. Oh, Andeng-andeng ngisor kuping jarene dipandeng marake golong komeng. Andeng-andeng ana mbokong Mas Gareng. Sing nyawang piye iki? Kok iso ngerti andeng-andenge ning bokong iki nyawangmu piye? Jarene dheke aku ndek andeng-andeng ngisor bokong lek disawang piye ngono lho maksude. Oh, Andeng-andeng ngisor bokong jarene Mas Gareng. yen dipandeng marake apa kuwi? Mekongkong. Ora. Apike nggih gotong royong ngono kuwi. Imo. Mosok nggo arisan. Pak, wis tau anu lagu gandrung wis tau, Nduk. Pripun niku? Wong yen lagi gandrung, lho wis tau. Tahu ya? Sampun. Ayo, Tapi berdua. ngerpek nggih? Heh? Ngerpek. Boleh maca ora apa-apa. Ayo. Iki nyoba
Ndudai mutiara kependem Wong erane yen- Mas Gareng biyen iki. Wong yen lagi gandrung ra perduli bledose bedor. Gunung. Gunung. Lah gunung karo bedor iki meh cedak lho. Oh iya. Ora tau ceki. Nah, ya. Ya. Mangga men digarap kalih kanca-kanca Madangkara lagu Gandrung karya dari Pak Anjarani. Ya. Sing ngabani sapa wong aku mutuk-mutuk dhewe kok. Gareng iki awas arep mantu aja aneh-aneh kowe. Wah kekrek medeni wong kowe. Ya ora ana to mantu nggo arit iki. Ayo, Dik. Mangga bonangipun Mas, yuk. Oh yeah. Irung bangir weke sapa fa lambe tipis weke sapa fa janggut nyatis weke sapa fa bangkeane weke sapa fa iki piye Pak weke sapa Pak iki piye Pak weke sapa Pak iki piye Pak weke sapa iki piye weke sapa yuk
blalak weke sapa nang mripat blalak yo duweku mas bokong gedhe